Tumapak mongso tanem samangke para petani ing Sleman Rumoso Sumelang. Kauntenan kesebat jelaran samangke rabuk longko dene reginipun ugi awis. Kangge tumbas rabuk para petani ing Kecamatan Prambanan ketah meter ngantos puluhan kilometer. Dene reginipun ugi awis ngantos 120.000 rupiah saben sak isi setengah kuintal. Kamangka sakawit reginipun 120.000 ngantos 100.000 rupiah saben sak. Rabuk setunggal sak kasebat namung cekap kangge rabuk kaping kalih satemah praga tanem dados tikel matikel. Langkanipun rabuk kimia yektenipun saged dipun awikani kanthi ginakaken rabuk kandang. Sinoso mekaten para petani mboten purun ginakaken rabuk kandang awit badhe njalari kathah suket ingkang tukul dhateng sak kiwa tengen taneman pantun. Pertama kali kesulitan dan kita beli di luar. Itu harganya beda. Jelas mungkin kalau di sini 100 di luar ada tapi 120. Karena di tempat-tempat pembelian kan belum ada, mungkin setoran terlambat atau gimana, kita tidak tahu. Miturut petani, kali minggu pungkasan, rabuk wiwit longko. Kawontenan kasebat, jalaran pasudian ing kios lan toko pertanian telas. Awit saking menika, para petani ngajab supados pemerintah tumuli ngudari perkawis wau, amrih tanaman pantun ingkang dipun tanem saged tuwuh ngrembaka. Subardi, Jogja TV.